Kahana angkasa puja sesanti jati pramana miningga iwang suksmana narbuka. Ilahi ngawigna mastu menawa sidam. Ngawigna mastu silat mring yuwang jagat karana siran tandha gawe sisaning busana. Sono sinau lawan kula estu masih lestantun lampahing buddha jinatur tutur katela tula-tulat mring Raden Paradya. Wiwit sida ngupama parameneskara karna gya tuming jaman Purwa. Winisuda tra ingkang dinama Dama pinardi tameng lalata mangka tekap wasananing gupita talun renggeng pralambang matumpa-tumpa marwa panggeng panggung panggunggung sang murwa ing kota. Hanenggih negari pundhita ingkang kayuka adidasa purwa. Eka marang sawija dilinuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing doh ingkang sinangga ing pratiwi kinasonganing akasa kinapiting samudra kerajak sami anggana raras. Nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yekti ingkang sinebat gumlaring padukuhan Karang Kadempel ya ing Karang Tumaritis ya ing Lampe Sireng pramila winastan Karang Kadempel awit dukuh ingkang kasinungan bumi subur sugih wetu pala gumandul pala kasimpar pala kapendhem yang pala wija satemah hagesangi jalma sak dusun. Sinebat Karang Tumaritis karana keing toya pancuran kang tinalangan mijil saking sendang miang tlaga. Sinebat Klampis Sireng krana tengahing padukuhan tinenggan wit klampis ingkang jemeng ulesipun. Dasare papan miring wina Radin Winangun padukuhan wijang kang marga marga ngayat minggahing gunung. Kanan iringing marga kang katingal hamung gumlaring pasabinan dalah pategalan. Senadyan to hamung parigogo parijata Sukanandi duda ngasak. Parandene ketingal sarwi nang semake. Wancine wis ndungkap panen woing dami wis katon padha tumungkul kuning gumiring kadya kencana sinangling. Katiuping marata lembak lembak yayah ombak ing samudra. Sinawung swaraning Narakisma kang samya anggusah getak peksi kaya gamelan gethok gedhopyok surak kepyak kang tanpa gendhing. Kaglaring pategalan datan kuciwa katingal jagung puhung lombok terong robyong-robyong kacang ijo royo-royo. Katumpuing samirana gegodhongane katon luwe-luwe kaya ngampirake kang lagya lumaksana sangsaya amewahi sang seming swasana. Garawe ngamung kisma ngulah pasiden datan ati lar waton ing kaedahan tuwin kasarasan. Saubenging saben wisma tinanduran sesekaran ingkang mawarni-warni indah lamun dinulu wangi lamun ginanda. Mawar melati ceplok piring arum dalu lunging gadung malangkung katiuping maruta manda. Anggrek malunging balumbang isi tirta wening. Saben wisma kandhange raja kaya tetela mlahi endahing bali griya. Turta datan tilar wewatoning kasarasan ilining toya sendang tinalangan andhoking pasiraman kekucahe naratas pasabinan menthok minthi bebek meri sarta panggoyanganing kebo sapi. Jawa-jawan jangkep angrenggani endahing padukuhan peksi podhang kumandhang haleledang mencok panging ketapang Drakuku manggut-manggut ing wit duku, peksi jalak lunjak-lunjak, aja-ajak marang peksi prenjak. Kaya sajak datan kencan semayang marang peksi bayan. Betet-betet pating jarwit, datan katun peksi kang alit-alit bangsane bibit rangurangan. Sedaya sami sigrak semarak. Ing madyaning padukuhan wonten ing Wisma Adapur limasan, sirap sepuh kang wis sirep. Singep kayu sengon wis saumur gebyok gedhek linabur gamping. Lah sinten to ingkang lenggah ing Wisma Karang Kadempel? Tanah sanes muhum tetungguling padukuhan Karang Kadempel, ya pamonging para Pandhawa. Ya satriya tuhu bekti marang dharma. Yakti wewangi Kyai Lurah Semar Nayantaka, ya Badranaya, ya Saron Sari, ya Duda marang Munung, ya Sang Juru Dyah Puru Prasanta. Ya Sang Janggan Smara Santa, wong boga sampir boga jati, ya Sang Ismaya. Semar tegese wis datan kasamaran salirning kahanang ingkang gumelar lan ingkang durung gumelar. Nayantaka, naya ulat, antaka padi. Yen pinuju peteng atine ulate Semar kaya wong mati. Badranaya, badra lemburan, naya ulat. Yen pinuju karenan penggalihe ulate Semar ayah ulan dadari. Saron sari tegese sak bari polahe tansah nang semake, ora saru malah sari. Duda marang munung wujude Kyai Semar tansah ngewake. Yen diarani lanang mongko kobek, yen wadon kok rerawisan. Juru Dyah Kunta Prasanta tegese pamonging para satriya ingkang anggayuh kautaman. Janggan Smara Santa dadi guruning saben wong kang gegulang tapa brata, sabar lila legawa, ismaya tegese minangka pepenget dumadining Ismaya do ing nguni saking ismuning cahya wening ing gesang. Kyai Lurah Semar nindakake dharmaning pamong awit dasar wibawa sentosa wicaksana lan prasaja. Pramila datan ama mokal lamun Kyai Semar senadyan amung derajate ngaceplik nanging menang sinebat Sang Pamong Agung. Sinuyudan dening para kawula turta cinaket dening Sri Naranata, persasat dewa pengawak menungsa kang umur dewa. Inggih sinebat pusaka bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Sakti sinten ingkang cecaketan kaliyan Kyai Semar kinudrat kang lali dadi eling, kang luput dadi bener. Nalika semono nujuri sajuga ing mancinjang tabuh sadosa, Kyai Semar kepareng lenggah ing griya ngajeng. Longok-longok kaya tenggok lenggah ing bangku panjang ketinggal delek-delek datan mubah datan musik panyayah tugu Sinukarta. Dadak sakala kaget galih dupi nampi rawuhipun Piyai Gung. Nggih Nalendra ing Ngamarta Prabu Puntadewa, ya Prabu Darma Kusuma ingkang sesarengan kaliyan nata ing Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Ugi datan kantun satriya ing Jodipati miwah satriya ing Madukara nenggih Raden Arya Kurdara miwah Raden Harjuna ya Raden Janaka. Pramila daya-daya acarani dadi mangkono pangudas maraning indriya kang dereng kababaring lesan. Sritinon ning pasewakan busana maneka warna Puspiteng udyana miang panjerah sarwa rukma ranggeng manik Narawata ana Obro prabanyo kang sumirat kenyaring teja liwaran lereki lat sisiring dadit wimbuh kekondomre inggih katiuping samirana mandra sabaran mangambar kungas ngebeki madyaning paseakan tandya. Blegagak ugak ugak sadulita mel mel. Mulane kok prenjake padha nganter. Jagone padha tarung jebul. Karang kadempel krawan para priyayi gung, para her-her. Sinuwun ngamarta sak sampunipun lenggah kanthi prayogi. Kula ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng sinuwun. Iya Kakang Semar. Mundi pangestune Kakang Nayantaka praptakana ing Karang Kadempel lulus raharja. Ora ana alangan sawiji apa. Mung wae salam taklimku katur Kakang Semar. Inggih, inggih. Syukur yen sami manggih wilujeng lan ngendika ngendika ngaturke salam taklim kula tampi nanging dawah sami-sami. Sinuwun, sinuwun Ndarawati. Sami wilujeng to sinuwun. Iki maksudmu jagat madya luwih. Ya, pangestune Kakang Semar manggiha Basuki prapta ning Karang Kadempel kene Kakang, Kakang Semar. Nggih, syukur-syukur. Dipun prayogaken sinuwun. Ya, wis kaya ora kurang prayoga Kakang Semar. Semanten ugi Ndara Werkudara saha Ndara Janaka dipun sekecaken anggenipun pinarak lenggah nggih, Den. Wah, yo. Wis ora kurang kepenak. Iya Kakang Semar. Ah, nggih, inggih, inggih. Sinuwun. Persasat Karang Kadempel kados dene kejugrekan wukir sari kalebaning samudra madu inggih awit rawuhipun jengendika sedaya. Nanging keparenga kula lajeng jumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi dene sami kepareng rawuh wonten ing sudung kula mriki sinuwun. Mongko yen kula wespadaken kok semunipun nembe nandhang pepeteng. Niki wonten napa sinuwun? Prayogi lajeng kababarna. Kakang Semar, aku kepareng matur nanging yen ana luputku sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Kakang Semar. Ah, inggih, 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 inggih sinuwun. Ponto mangsir nak kiraos wigih ringa-ringa lan kula aturi radi majeng lenggahipun. Kersanipun kula saged wijang satala langgen kula nampi pangandika jandika sinuwun. Anjra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih. Om Sekar Gadung Ko Ngas Gandanyo Maweh raras ratnaning driya. Kyai, wis kondhang kaloka yen to negara Ngamarta munu bumi ingkang subur, bumi ingkang loh jinawi. Ya merga siti ingkang subur kuwi temah ndayani para kawula uripe sarwa kepenak. Adoh saka kasangsaran nanging Kakang, Kakang Semar. Kena ngapa ing rikalenggan iki malah tiba kosok balene. Ngamarta kang maune tentrem saiki dadi tintrim. Ngamarta ingkang kondhang nanging saiki malah kebak penandang Kakang, Kakang Semar. Mongko saperangan gedhe para warga Ngamarta kuwi uripe kanthi srana olah tetanen, nggarap bumi, nggaru luku, nandur pari. Saha palawija lan sak panunggalane. Ingkang dayane bisa murakapi tumrap bebrayan gung. Nanging Kakang, kalenggan iki Ngendraprasta kebak ing reh prihatin lan penandang. Para among tani padha njerit reriyungan merga wis wala-wali gagar wigar nggone padha panen. Kyai Mara Gage paringa dawuh Pandhawa lan kawula Ngamarta kuwi sejatine duwe kaluputan apa Kakang Semar? Nggih, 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 nggih. Ah nggih, pun terwaca anggen kula nampi pangandika paduka. Nanging mangke riyin, mangke riyin. Nuwun sewu, Pandhawa niku rak nggih wonten sing momong to. Inggih menika Sinuwun Dwarawati. Kok mboten nyuwun prisa dhateng Sinuwun Dwarawati? Kok malah lajeng pasrah dhateng kula. Niku napa mboten klintu sinuwun? Monggo sinuwun Kresna niku nalendra ingkang titising pamawas. Kakang Semar, aja kliru ing anarka kaya sing wis-wis. Saektina Dwarawati kalah pertitis kelawan Kakang Semar. Mula Kresna lan Nyai Puntos kadang banjur lumarep ing Karang Kadempel iki supaya nyadong dawuh pangandikane Kakang Semar. Uga nyadong pitutur luhur ing pengajap bisa ambabar kanugrahan kang gedhe tumrap para Pandhawa lan migunani kanggo bebrayan agung. Mula Kresna uga nyadong dawuh Kakang Semar. Wah. Semar, aku uga nyadong dawuh, nyadong pangandikamu. Kakang Semar. Mara Gage paring pitutur Kakang Semar. Oh nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Reneng kula dipercaya kula tak matur, kula tak matur. Ketang klungsu-klungsu kula badhe nderek udo panemu wur-wur sembur-sembur merga iki. Merga jane niki kula diibaratke kados dene suduk gunting tatu kalih. Krana menapa? Niki critane kula niku rak nggih gadah gegayuhan ajeng bangun desa. Tegese kula ajeng bangun wewengkon lan wewangunan sing wonten desa kula mriki. Lan kula pitados ndika sedaya tartemtu ugi badhe paring pambiyantu lan nyengkuyung neng tumrap kula. Sing luwih wigati napa sing ajeng kula aturke niki mangke pengajap saged kinarya sangu. Supaya urip wonten ing madyapada niki kebak katentreman katentreman adoh saka memungsuhan lan tansah dicaketke dening sanak ruang mitra kawruh kersane rumaket ledha seduluran madsinamadan daya dinayan bantu biantu margi tumrap kula wong urip ning alam padang niki nek duwe mungsuh siji niku pun kakean. Neng nek duwe sedulur 1000 niku rasane isih kurang mawon. Mila jandika sedaya rawuh wonten mriki menika malah kaleresan, kaleresan. Pamriye dimen saya caket kalih para kawula. Lan niki minangka tandha manunggaling kawula kelawan Gusti. Lire para pangarsa pangambating praja tansah migateke para kawulane. Tegese sing dhuwur ngerti sing neng ngisor, sing neng sing teng ngandhap nggih sami mestuti sing dadi dawuhe. Lan sing darbe panguwasa ya aja semenang-menang. Margi panguwasa niku mboten dingge nguasani, neng panguwasa niku dingge ngayomi. Pun yen antaraning pangarsa lan kawula niku padha manunggal sayek saeka praya, negara bakale dadi kuat sentosa niku sinuwun. Iya Kakang, kabeh apa sing dadi dawuhe Kakang Semar punta sak kadang mun tansah mestuti lan yen pancen Kakang bakal mbangun desa mesti wae punta sekadang bakal sabiyantu Kakang Semar. Inggih, inggih. Inggih, inggih. Inggih matur sembah nuwun. Nadyan Kresna uga bakal mbantu Kakang Semar. Inggih, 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 suwun inggih. Ah, lega, lega. Wah, aku ya ngono. Jenengan nggih, nggih. Iya. Aja wige-wige, ya ana bot kerepotane. Werkudara uga Saguh dadi tambak kanggo tombok. Nggih nggih matur sembah nuwun sanget. Dene paduka sedaya kersa sabiyantu anggen kula badhe mbangun desa, mbangun wewengkon. Lah sakniki babakan pengendikan lan pepeteng jandika kala wau. Ngaten nggih sinuwun. Janipun kula menika sampun ngraita. Kula sampun krasa yen Ngamarta sakniki pun benten kalian Ngamarta sing biyen. Den kathahipun penandang para kawula ingkang kasangsayan menika kala wau inggih saking awit inggih awit saking kawontenanipun bumi ingkang boten kuawi. Lan boten purun babar dhateng wiji ngrembakaning tetanduran kangge kangge srana sandang tedha tumrap para sedaya kawula warga ing kuku panegari Ngamarta. Temah bumine dadi cengkar, lemahe dadi grasak. Para among tani nadyan padha tandur nanging nyatane gagar wigar wurung kababar. Lah niki den niki niki. Niki sing kedah ditaliti merga kabeh. Mestine wonten sabab musababe. Sebabe apa Kakang Semar? Gage tuturana. Nggih. Kula tak matur ning ampun kaget nggih. Niku niku sedaya sebabe kalenggahan iki Mbok Sri kumaraning rejeki niku kesah. Kesah nilar negari Ngamarta. Niku sinuwun. Ingkang jalari negari Ngamarta kebak ing prihatin lan penandang. Pepunden Betari Sri kumaraning rejeki. Murca saka praja Ngamarta, murca saka negara Ngamarta Kakang Semar. Nggih, nggih, nggih. Nggih Sri lunga, Sri niku lunga. Mongko Betari Sri niku dadi simboling buga, dadi simboling kemakmuran. Iya Kakang, banjur apa sebabe Betari Sri murca Kakang Semar? Ah, lah niku, lah niku. Lah niku. Mbok menawi para kawula Ngamarta sami kelepian anggenipun ngaturaken panuwun dhateng Gusti ingkang Maha Nasa. Lantaran Mbok Sri sing wis dadi sarana kamulyan lan murahing sandang pangan. Mongko mbiyen Ngamarta niku bumi sing subur. Apa wae sing ditandur mesti dadi. Ning sakniki malah dadi bumi sing cengkar. Grasak. Umpamane tetaneman ijo royo-royo sing wancine panen mesti dipangan ama orang. Merga nggih niku wau, niku wau. Para kawula kelepian mboten migatosaken dhateng buminipun. Mula ora mokal nek Mbok Sri kumaraning rejeki lajeng oncat. Ngaten nggih Den, ngaten. Bumi niku nadyan saben dina persasat didak-idak dening sadenah titah. Nanging bumi niku ugi dados sumber panguripan. Murah kawisagung para titah. Kejaba bumi niki dadi papan panggonan lan ugi saben-saben ditanduri tetanduran ingkang migunani tumraping agesang. Nanging kala mangsane ingkang ngenggoni lan ingkang nandur malah lali purwa duksina. Kelepian nggone padha duwe rasa syukur lan rasa panuwun marang Gusti kang peparing. Nah, mula yen bubar panen niku ora ketang mung pisungsun wujude sedekah bumi. Niku ugi pinangka wujud rasa panuwun. Lan ujupe rasa syukur umpamane. Umpamane yen pakaryane miyasa mina utawa nelayan, ya kudu pisungsung sedekah jaladri. Lan malih niki ugi kalebet tata cara tilarane para leluhur. Nuwun sewu lho nggih, nuwun sewu. Babakan iki mboten ngrembug bab kapercayan lho. Neng niki ngrembug bab budaya. Lah budaya niku wau apa to? Budaya niku angen-angen ingkang babar kaendahan lan katentreman. Mila ampun ngantos dipun wastani yen sing jenenge adat tradisi budaya kayata sedekah bumi, sedekah jaladri, nyadranan rasulan merti desa majemukan niku diarani milar saka wewalering agama. Niku babar pisan boten, boten. Neng nggih namung cacakan lan syarat dijangkah padha ya mung dalane wae sing beda. Sepisan malih, niki budaya adat tradisi tilarane nenek moyang sing kudu dilestarekake. Syukur-syukure adat tradisi budaya ngaten iki diadani saben warsa. Lah niku sinuwun, niku mula puntapun mang titeni mawon. Yen para kawula Ngamarta niku sami ninggalke rasa syukur, rasa panuwun marang Gusti, ninggalke adat lan budaya pun. Mang titeni mawon, ora suwe maneh jagat Kamarta badhe kukut niki mangke sinuwun. Wis ngalelo antasang Badranaya, angrajut aji mancala. Ong ong wenang ukut pancandriya sayakti dewa utama ong pamong ingkang para suci dadya hayuning bawana ong. Aduh Kakang, banjur prayogane kepiye Kakang Semar? Murih pepunden Mbok Sri Dewaning boga enggal kundur ing Ngamarta. Iya Kakang, mangsa borong iguh pertikele Kakang Semar. Wah yo, piye supayane Mbok Sri enggal bali? Pun sinuwun. Sawetawis ngandika sedaya kula aturi lenggah rumiyin wonten panggeran menika. Mangke sedaya kula ingkang badhe mbudidaya mrih kunduring Bethari Sri. Nanging sedaya kula aturi suminggah rumiyin. Margi sajake niki karang kadempel ajeng wonten dayoh niki. Yen jandika niki sami lenggah wonten mriki mengke ndak malah gela penggalih dayoh niki mangke. Iya Kakang, aku tak manut lungguhanono mburi ya Kakang Semar. Ah nggih nggih. Nggih. Monggo sami suminggah rumiyin selak do teka iki dayohe. Iya Kakang Semar. Saking Bareng sinuwun Ngamarta Ndorowati do mesanggrah. Gareng Petruk Bagong. Pating jedul. Mau kok do ora melu sowan dadi siji ning kene iki do ngopo? Lah nggih to, Pak. Nek kula Petruk Bagong niku melu sowan dadi siji teng mriki, mengke ndak malah ganggu, ganggu ledos rembukan wong ya kabeh iki sing rawuh ya piyai luhur. Lah nggih, lah niku bener lho niki, Pak. Nek kula apa jenenge mboten sae nggih, nek kula niku terus nguping niku mboten sae, mula kula niki wau trima dhateng njaba. Bagus bagus kaya ngono kuwi apik-apik. Do ngopo ning njaba? Jaga parkir. Ya mboten tong ngangkring. Apa do duwe sangu? Ayo mengko le bayar bar wayangan masalah. Neng niki apa jenenge? Nganu lho, Pak. Niki wau kula teng angkringan wau niku weruh Pendhita Durna kalih Patih Sengkuni niku. Sajake mboten ngertos kula ajeng angkring napa ajeng mriki niku nggih mboten ngertos. Ning nggih. Kadose ajeng rawuh mriki. Tenan ora. Ana dayoh tenan iki. Tenange, Pak, santai, slow. Iki lho. Galine lho. Santai wae. Engko Durna karo Sengkuni kae iki nek di papan mesti mung arep gawe kisruh. Mesti kuwi arep gawe kisruh. Mengko nek macem-macem tak atasane wae, Pak, dupake engko gampang. Iya. Neng yo mengko dhisik. Mula kowe saiki do pindah lungguh ning mburiku kene. Sajake iki dayohe wis arep teka. Sajake dayohe wis arep teka kowe dok gek dondang pindah rene. Ora usah kesuwen mengko ndak selak mlebu dayohe. Oh iya, Pak. Ngesake dawuh ya, Pak. Sinongwati jagat kinari hamong mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana palelumut hambak ganggeng awita dedenceng-dencengan. Oh, mulane kok gagake do ngubengi omah. Mulane kok kucinge do gelut kabeh. Ndek gagak apa, Pak? Nek prenjak wis tak bedil. Ngerti-ngerti kok sudungku kerawan priyayi loro. Mangke riyin Begawan Durna saha Rekyana Patih Harya Sengkuni. Sasampunipun lenggah kanthi sekeca, sarawuh jengandika kula ngaturaken pambagya panakrami. Sami wilujeng ta niki. Lole lole. Samarante dop neng dumpul ngalas dadi wana. Wana dadi alas. Alas dadi wana, wana dadi kutha. 1000 kutha wis tak liwati. 1000 ati tak takoni. Ya ya Kakang Semar. Pamujine Kakang Badranaya slamet praptaku ana kene. Iya Kakang Semar iya. Praptaku ya ora ana alangan suwiji apa. Nggih syukur-syukur. Dipun prayogaken lenggahipun. Ya, heeh. Najan jare ora kepenak. Nek ya kudu tak penak-penakake. Merga aku ki pendhitaning ratu, pujanggane kraton. Aku kulino lungguh kursi sofa. Kursi sing ana pire. Sing ana kapuke. Sing empuk-empuk. Bareng tekan kene, oh. Dadi pujangane kraton ki lungguh ning sofa ki sing ana wonge. Anu. Pripun. Ah, bareng tekan kene. Lah kok atose ra jamak. Marake pegel. Sesuk dadak mulih pijat urat. Tekan kene kok mung dilenggoke nang lincak kene iki. Oh, yang ngisini-sini. Pakune do ting trongot ki. Sesuk meneh dibenake. Semar, Semar. Kowe dadi punakawane para Pandhawa ning seprana seprene. Ah. Kok ya mung ngajeg wae. Nyatane wae omahmu ya isih gedhek kaya ngene iki. Payonmu ya mung saka blarak. Gek iki to ki, ki delok ki. Oh. Nek ngisor ki joben ngono lumayan. Lah iki lemah, lemah. Lemah Dik Patih. Nggih, nggih lemah. Ah, mulai ya nyon pangapunten nek kepeksa selopku tak nggo. Nganyari selop. Nganyari selop. Nduk, urung-urung nyelaki teh. Jatah sih. Sabar, engko sik, engko sik. Mengko sabar. Gumun aku ki sok-sok ki, gumun ngopo? Ngendi paman nek ketekan menungsa loro kuwi ki mesti sing kahanan maune butek dadi bening. Anu apa? Sing kahanan maune bening dadi butek. Ha ya ya kaya ngono kuwi to pancenan ki. Pancen kaya ngono kuwi. Mesti senengane ngrusak-ngrusake. Wegah aku nek ngono kuwi ki. Sok mangkel ngrusak suasana. Manake ora sida bahagia. Apa, Kang? Bahagia. Bahagia ngono wae. Heeh, kuwi mangkel aku truk jane truk. Ya engko sik sabar, sabar. Nang ya nek nyelekit kaya ngono kuwi kepiye? Tak gajul tenan lho iki engko suwi-suwi. Sabar, sabar ben bapak ki ben ngendika sik kowe iki meneng sik. Oh iya. Heeh. Mengko ana jamane engko mengko gara-gara ki kowe iki omong sing akeh. Ya mengko-mengko ya truk ya. Heeh, wis mengko wae. Engko Pak dilajengke, Pak. Jan. Bromban pancen kahanan kula niki nggih ngaten niki. Neng kula nggih mboten nate ngresula. Sing penting bagas waras. Lah arep bagas waras kepiye? Kepiye lah arep bagas waras? Lah arep sehat ki kepiye nek kaya ngene iki? Omahmu wae ora pokro. Reget. Pelataranmu ya. Jelas kaya ngono kuwi. Sesuk meneh nek siram-siram ki sithik wae. Ora usah sak tandon banyu kok digrojoke kabeh. Marake jeblok, selop anyar padake. Ah, nggih pun nggih niku wau sik nyirami Bagong. Ora jebul loro-lorone mangkeli ya, Truk ya. Gaji loro-lorone dhewe, Truk. Aja. Nggih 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 pun kersane sampean, kersane sampean. Lah niki jane wonten wigati napa? Ya, ngene ngene. Aku ya selak ora betah manggon ana kene. Kesuwen ana kene wis ora betah aku. Bakune Praptaka ning Karang Kadempel kene mung mundhi dawuh anak Prabu Duryudana. Rening saiki negara Ngastina. Lagi ketaman pageblok. Nek larang sandang larang pangan ki ora mungkin, ora mungkin. Ora kaya Karang Kadempel kene iki ora kaya ngene iki. Merga negara Ngastina ki negara sing sugih mblegedu nyatane wae glodroken. Deloken iki, panggon aku sarwa emas. Sarwa emas kabeh. Nanging mbuh, jalarane apa kok dadi negara Ngastina? Saiki kawulane akeh lelara, akeh rajapati bebasane sok lara. Sore tumeka ing pati, mongko pirang-pirang budidaya wis ditindakake. Klebu nimbali para pinter, para waku wiku winasis. Supaya ngusadani renganing praja, parandene ora mendha malah saya ngrebda. Ya nggih nggih nggih, lajeng lajeng pripun? Lajeng pripun? Lah, banjur anak Prabu Duryudana nampa wangsiting dewa. Wangsit sak mie ayam merah kuwi, Truk. Menengo. Wangsit ki beda karo pangsit. Ngelih aku ki. Ayo mengko. Anak Prabu Duryudana nampa wangsiting dewa. Negara Ngastina bakal wales saka penandang waton, ora ketang mung sedhela kudu mboyong Semar ning negara Ngastina. Nah, tekaku ana kene iki kedawan supaya mboyong Semar. Nek jane aku ora percaya karo kluwane Semar iki apa? Ora percaya. Ning kene aku mung saderma didhawuhi. Anane ya mung mangkat ngono wae. Wis. Iki kowe gelem tak boyong ning Ngastina, Semar arep njaluk bebara apa wae bakal tak turuti. Bakal dituruti, ayo. Gelem ya Semar, gelem. Iya Kakang Semar. Aku minangka dadi saksi tama yen Kakang Durna iki kedhawuhan supaya mboyong Kakang Semar. Mula yen pancen Kakang Semar kersa diboyong, wis ta arep ngarani bebana apa aja sumelang. Mesti wae bakal dituruti klebu anak-anakmu mengko ya bakal dimulyake Kakang Semar. Semareka den prayitna sumurire seka balik kilar-kilar semedi tengahing latar. Oh, nggih nggih nggih, kula jane niku mboten kawratan yen ajeng diboyong ten negari Ngastina. Nanging nggih ampun sakniki. Margi kula nggih tesih wonten ayahan. Benjang yen pun rampung ayahan kula pun Semar purun diboyong. Lah terus kapan? Kapan? Ayahanmu ki kok sajak penting banget. Nggih udakara setengah taun. Munggahe nggih setahun malih. Lah dalah Semar. Setengah tahun gedene setahun. Gampange kowe mau ngarep nampik Semar. Hmm? Mau ngarep nampik. Ah, kowe iki mau ngarep diboyong dimulyake kowe kok ora gelem. Mbok kowe iki ngrumangsani. Kowe iki mung punakawane Pandhawa wae. Neng tekan seprene kowe tetep melarat. Kowe mau ngajeg dadi batur gedipal 27. Lah mung arep dimulyake kowe kok ora gelem, gleleng angkuh kowe Semar. Hmm? Oh, lan meneh Semar. Mau ngarep aku kandha nek jane aku ki ora percaya karo Semar. Aku jane sutik teko ning panggonanmu kene. Oh, ning gandeng aku kedawan anak Prabu Duryudana. Kepeksa aku kudu menyang. Mula Semar tak bujuk srana alus ora gelem. Apa kepeksa aku kudu nganggo cara sing kasar? Hmm? Kersane sampean pripun kados pundi? Galo sawangan. Ah, deloken kae. Aku rene iki nganti wadyabala gelar sepapan kanthi sikep gegamaning ayuda. Mula nek kowe wangkal kowe wangkot ora gelem tak boyong. Oh, Karang Kadempel bakal tak dadekke karang abang, bakal tak obong. Lah ora ono keparat rene kowe iki paconan.